Wong isin, guys, ono. Kerubutan, guys. Ini abang ini pula nemu kok, guys. Teng arang-arang, Mbah. Arang ate bas ning. Adeng iki kerep ya sing ulung. Lah kok arang-arang wis lek wis penak kok. Ate wis penake no. Ora, ora ana boke to anu blak ora. Isin. Iki kurang siji. Ya bener ta. Ya. Wong wis gambat tok lara kok. Wis iki ya kerok-kerok ning. Sampe kok ae rasa kerok-kerok. Ana arang-arang lha lapo. Kita wis tengah sing ngentot kok. Ngomong lha ngene. Kusune ketok jero. Ora. Terus kayak panas, terus kayak apa? Kayaknya panas, mak aku biar. Ini tambah cici-cici tambah. Apa kan cinta gue salah ya? Ya apa gue sih? Aku mau juga. Murah teka-teka ala cinta gue. Ini apa nih? Seperti lo langsung abang-abang nih. Masuk angin mana? Ini ngaku nak kayak embos, sana yuk pasis embos. Ika luru aku. Mendung kok ngendi? Wis wocoe. Separo e seluruh mendung. Ono ning ngakom. Ada di kuber. Itu berlomba. Kalau mau ada triksi.